Matur nuwun, Nduk. Bengi iki aku rawuhi bintang tamu loro, Mbak. Mbak Mimin ingkang pundi nggih? Anu ngasta mik, Mbak. Wah, jan. Loro kok kempling-kempling. Estunipun Mbak Limbo. Anu menan namanya Mbak Mimin. Ije dalem Mimin Mbak Nggih. Limbo. Wong wedok suarane gedhe. Ije menika mantasaning Widyawati, tetep guling waranggana, mustikaning kenya. Alah. Mustikane kenyak telek lho. Menika Mimin Angga inggih pringganing Tias Ari Gustanti Agni Pratista Arkadewi Kuswardana saking Laladan Klaten. Alah, kuwi nek tanda tangan ngono piye? Lah nggih nek tanda tangan pun digambar mawon kok nggih njahan menika kok ya dadak nyun pirsa lho. Lah iya lho jeneng dawane kaya nek tanda tangan mangsine disok lho kok ndamel. Janipun kula menika lingsem. Lho, kok lingsem? Saatasipun kula kalian rayi kula bekakas kaya ngene kok sowan wonten UNS menika ngimpi apa kasunyatan napa meneh nderekaken panjenengan. Weh, lah dalah. Mbak, Terus pundi? di dunia ini tidak ada yang tidak mungkin. Ngaten. Iya. Berarti kabeh kuwi mungkin. Dadi nun sewu. Panjenengan terus karo aku iki katimbalan eneng UNS iki. Iki kowe ngerti ora jana dienggo apa ngono? Ngerti ora? Burung ngerti? Kagem napa kula malah bingung kok dugi mriki-mriki. Aku karo kowe nek kene iki mung arep dienggo tumbal. Saestu ngerti ngoten mboten mlampah ngoten penjara menika kok ngedeg-degi ati kula lho. Lah iya no. Kepiye? Ora, Mbak, panjenengan iki nun sewu alamate ngendi, Mbak? Dalem Tegalombo Karangnangka Kabupaten Klaten. Sik Tegalombo Karangnangka kuwi Klaten kulon kuwi. Klaten sisih ler sak ceketipun dalemipun Ki Kasim. Oh, cedake Kasim. Oh, aku kelingan kuwi cedake daleme Pak Darko bareng kuwi. Pak Darko Prawirunca sing yayine ning Jakarta. Oh, ngaten. Nggih, Karangnangka to niku. Nggih, Karangnangka. Kula pun nate mayangan mriku. Nggih. Wis suwe, Mbak. Nggih. Kula dereng lahir mbok menawi, Ji. Urung lahir, urung apa-apa kowe. Kowe jek muntuk-muntuk. Nggih, kula nganti rayi kula menika Mbak Limbo. Iya. Asmane sapa, Mbak? Wilujeng dalu Mbak Limbo Mak Cange. Oh, nggih, Mbak. Derek pitepangan Hang Ladiwano. Nggih. Nami kula Dek Princess Aprilia Sucipto Susuki. Alah, Suzuki. Wah. Lho, niku asma kinarya japa. Heeh, tegese. Princess menika widodari. Aprilia menika wong wedok sing paling ayu dhewe laire wulan April. Lajeng Sucipto. Nggih. Menika susune lancip mergo ganjelan boto. Lah rak tenan to. Ingkang setunggal Suzuki Mak Cange. Nggih. Jarine susu jebul kaos kaki. Oh. Bulane apa digo ganjel. Lah nggih sakmenika niku nggih kedah ngatos atos. Heeh. Kathah sing buak niku mboten ming kabar berita. Heeh. Sing hoak kasunyatan iki ya enek ya. Lah nggih. Ora mung ditulis ngono ya. Mboten. Nek sing nyata enek. Enten. Piye pamane? Lah niki tiang kalih niki rak hoak niki. Oh iya, hok. Mbak Limbo menyanapun pitados. Apa? Mbak April niku ngakune Princess Aprilia Sucipto Suzuki ngakune. Ten ngene KTP niku panut. Panut tukang las karbit anake Pak Kampret. Ah, bener kuwi. Lah nggih. Mboten tunggale niki jenengan menawi madosi Mbak Mimin teng Karangnangka ngangge Mbak Mimin ngoten mboten panggih Mak Cange. Ora temu ya? Mboten wong niki nek jenenge teng KTP niku Sukimin. Ya mem. Namung ngaten kok Mbak Limbo, Mak Cange.
kula menika nek babakan seni ya paribasan agek ajar. Nggih. Mung kula niati serawung. Dadi kabeh mau gumantung niate, Nduk. Betul, betul. Ya gumantung niate. Innama amalahu biniyah. Artinya Apa? Aku rene iki mung tak niati dadi niat dibayar engko ya emoh disangoni ora tak tampa apa meneh iki nderekke dalang impianku. Wah, Lho. tenane. Tenan. Ning kok dene panitia ki paring tandha tresna ya aku ora iso ngono. alah ya padha tunggale. Lho, padha kerene. Kudune jenengan ki rak ya bangga saged ditimbali wonten UNS. Saatase jenengan dhisik ya gur tetek ning Bangjo lho. Karo ewer ambyar. Ojo kaya ngono lho, Nduk. Tuhan tidak akan merubah nasib kaumnya kalau kaumnya tidak mau merubahnya sendiri. Iya betul, heeh. Tahun 2008 2009 tekane 2013 mbok menawi sok piyayi-piyayi do jajan sepanjang dalan Insinyur Sutami iki to Nduk, tekane Skarpace, tekane Palur, Ya. sok merangguli pengamen sing goyange mleter kae, kuwi aku ngamen ngantek 2013. Kok kedaya. Kuwi ngamen terus. Ngamen terus kula. Lah. Tak rewangi wirangisin. Ning alhamdulillah sakniki kula dadi artis paling diperhitungkan 2019. Waduh. Ya. Alhamdulillah. Terus ditimbali teng UNS. Timbalnya UNS. Iki ditimbali ning UNS sumpen ndang ditimbali karo sing kuwasa. Lah kok kaya ngaten mboten kesesek. Ora. Lah mengke nek ditimbali le kuasa lak nggih bingungke ingkang nyiarke. Iya. Upami setri ngoten rak nggih almarhumah. Almarhumah. Upami kakung rak Almarhum. almarhum. Lah nek kados Mas Sukimin niki rak ya napa ajeng aluminium. Jane ngaten Mbak Limbuk, Mas. Sik. Ning apike sampean tak aturi jumeneng Oh, ngateko, Pak. nggih. Guyune ngate kaya kenya wandu. Jane niat ora to. Sing ngendang ya koclok. Oh niku riyen lengganan kok niku. Mas Gede niku. Lengganamu to kuwi? Karo gede iki, Pri. Iya. Kowe karo gede iki tau Lho, jaman aku sekolah dadi adik kelas kono ning SMKI. Bokongku ki gur diciweli ae. Aku ra is ngomong, aku ki lanang lho Mas, wis ben. Wis ben nenge kuwi. Nduk. Iya, Yen Piye? saku Mbak Limbuk, Piye, piye? macange kula kalian Dek Apri ki Sukimin ki lanang, Apri ki ya lanang. Kok nganggo sandangan wedok, jane nek dinulu kurang prayoga Ya, mbok menawa nah. ora trep ora prayoga. Nanging menika sejatosipun ngagem inspirasi kagem kaum pria. Inspirasine piye? Mimin Apri dandan wedok 3 jam ngoyoyo 5 jam paling pole rekasane kaya ngono nyundi parabola jak dirut-rut kaya ngono endah garwa panjenengan ten dalem ki rekasane kaya ngopo maka wong wedok ki madrasah pertama kagem putra-putra Ya. panjenengan. Dadi wong wedok ki ya rekoso ya Mbak Mimin. Rekoso gaweane dari matahari terbit sampai mata bapak terpejam. Detik mata Bapak. Lah kita esok umbah-umbah olah-olah Lah. resik omah nganter anak sekolah mulung iku mban ngeti jangan nek putrane bubuk bapakne rong sare jek dong krah-krah ayo to mbokmu lho Lah nek kesel awake kok ora ya megah. kudu ngladeni kesel kaya apa wedok nek wong lanang ngersake kudu ngladeni bahkan disunahkan sadurunge sare tawa luwih dhisik. Praktekno le tawa piye? Mas ngersake mboten. Upama Kuwi anu apa kuwi? Ngono kuwi ya kuwi padha karo sedekah lho. Sedekah. Iya. Lha dados ngoten niku kudu ditawakke sih. Iya. Nek wong wedok ra gelem ngladeni garwane tanpa alasan yang bisa dipertanggungjawabkan, malam itu akan dilaknat. Weh, Wah, sajake kaya iya kok. Mula-mula ya tak sedekahke sapa-sapa. ya ora. Ngono kuwi ki sing resmi. Apa jane wong gelem? Nggih wonten. Aneh anggere wong mendem. Mboten kok kula niku ngaten Mbak Mimin, Mbak Apri, nek pengen dadi dagelan kondang, dagelan sing ketrima, nek sing apik aku ngerti akeh kang laku pinunjul Mbak Limbuk Mak Cange. Nanging sing ketrima ki syarate ana 3. Apa? Ayo, kapan ngerti? Siji nek
guyon aja saru, aja jorok, aja trocoh sak iso-iso, aja misuh mergo lenggah para pinisepuh adik-adik iki tontonan kang mengku tuntunan. Iya. Ya. Kaping pindho. Nomor loro nek guyon aja nyinggung soal sara, suku, agama, ras dan adat istiadat, NKRI harga mati, Pancasila sakti. Ya. Nah, kaping telu. Kaping telu nek wis dadi dagelan kondang aja pasang tarif atau meneh pasang regane nek ndelok kemampuanku pama 10 yuta ya murwat wis. Murwat umum lah. Nek aku pribadi jane ora pasang ya piyayi-piyayi nek mari sakmono. Mbak ya pira-pira disyukuri. Kowe iki kelingono dhisik zamane Mbah Jo ki kowe iki gur 18.000 ya. Saiki kok arep 10 yuta. Injih Bola 1000 kok 2 dino. Injih Mbak Linggo wonten rawuh. Ya. Ngene. Saiki sadurunge aku arep ngaturi jengkare Pak Rektor, saiki kowe nyekaro sik. Kanggo anu apa kuwi Mangayu Bagya, aku arep ngrawuhke penjenengane Bapak Rektor nyang panggung kene. Aku yo tak suni dawuh lan ya pokoke aku arep kepengin apa kuwi wawan sabda lah. Ngaten. Nembang ayo. Saiki apa sing mbok senengi? Monggo. Ayo, aku ora ngarani, Mbak. Aku ora njaluk kok aku yo ora mbayar ini. Kersanipun bawa langkung rumiyin lah. Yo boleh. Nggih. Lek ngajari aku kae nduk aja ngisin-isinke. Kowe ya sing langgam sing biasa nek engko bangsane gambir sawit, ngono kuwi aku laler mengeng ngono kuwi. Laler mencok ngono yo. Ngono sing abot-abot kok tak tandangane. Basa dirubung laler kok kono. Aja ngisin-isine suane UNS iki ngono para akademisi rawuh kabeh. Ngendikane Bapak mboten. Napa? Engko gek kowe dirubung laler. Datang iki. Ayo nduk, bawa nduk. Pelok Sing jero apa pelok? pelok mawon. Apa monggo bebas Mbak. Ya. Ingkang gampil mawon. Nyun nyidam sari nggih Mak Cang. Iya boleh. Jan, suara apike kaya ngono padha ndekku ya. Wajan. Aku gumun lho. Suarane iso ring-ring kaya kucing gandik. Aku ki nyuwarane ya karo tak kempit-kempit. Ora ya ditahan. Hati-hati ning ngemping ngene matus mau. Ya. Zaman dong keguguran suaraku yo kaya kowe iki lho, Pri. Kowe kuwi. Sak mulai bar terek kok suaraku iso malih ngabur-aburi ngene iki yo. Kowe iki keguguran metu kompor kok piye kok. Kowe kok keguguran. Ji iki lenggah ibu ngagem hijab, Nduk. Nah. Melu rasane adem yo, Nduk. Lah piye? Nek aku karo kowe nganggo kudung kok ra etuk mbokne dhewe. Lah lenang kok kentang. Kowe yo iso nyuwara lanang. Kula. Heeh. Anu, Nduk, dadi ana prakteke. Sikile digenekke. Dibegagah. Lah rada begagah. Rada begagah. Lah dadi ndak ngewewohi. Contohna sih. Duh dewa. Wah, kuwi jan swara gendruwo. Kok gendruwo pripun lho? Jenenge. Lho iki lho, eleke Kyai Kakung ngene iki lho. Lah piye? Nek nyamangku kok sajak sia-sia. Niki lho, do kleru nyamang wedok mergo casing niku ngeten niku. Nek rata-rata Kyai putri rak didandani men ayu, men akeh wong kepencut, men merakati, nek kula mboten. Nek kowe piye? Raiku sing ayu tak dandani elek, pamrih men wong liya ku ora nyawang aku, mung kanggo kekasih hatiku, men kehormatanku lan kesucianku tetep terjaga. Loh, nek lo do dandan
ketungkul dadani rai nganti lali dadani ati kulite ireng sithik dislepke ning salon diputihke didempul wedi nek dongos ki wong ayu tata lair Sing batin. golek wong ayu tata batin wedine karo Gusti Allah gemati karo bojo gemati karo maratuwa srawunge becik lho Kaya apa? Sik anu dengar ning ngono cangkemmu apik men. lah sakniki wonten lho Mbak Limbo Nggih. Pama ndek maratuwa lagi gerah seminggu aja ana aku lho le ngopeni sing mbok ira kopen aja ana aku lho lah kuwi piye ngopeni mbokne kok dipamerke Oke tunggale ngono kuwi. ngeten niku nek kula insyaallah mboten Aja. Nggih, kula mboten jenenge wis ra ndembok Terus. Ayo. rumah lho lanang lek ngajari aku yo aja ngising-ising aku Dolanan. lenang panut suarane panut yo begadah Iya, iya. Bismillahirrahmanirrahim. Wedhus sih gawe kaget. Ngatur Mata mak telak prepet. rumi. Tak kira ora bledek. Duh dewa Jawata Agung. Apa aku kurang begagah ya? begagah Rongkong ngono lho. Welasono Ya, begagah iki. nah Meringawa. Iya iki. Begagah. kandhane ra ono sing wawa iki landung kok nduk Mami. Aja jeglok kok. jane penak dadi wong lanang tenan yo Lah nyap, lah. lah nyatane ora ngewo ora rekoso rumangsamu nganggo subalan ngene iki yo penak Kowe kuwi lho, sembrono. Ora teh muni mak kethuk wis mbok lebokke iki apa? Iki ya aurat kok le. maksudnya ngomong kok aja dianggap saru mergo ngene bahwasanya apa yang melekat di tubuh Apri dan Mim ini adalah palsu Palsu belaka belaka. ora ana suntik ini ora ana seh ngrubah mergo menungso ki makhluk paling sempurna pilihane Gusti Allah Ya. Nah, wis ngono kuwi dadi nek ana sing rada feminim jangan dilihat kefeminimannya tapi talenta yang dimiliki iso meminimalisir kekurangan mengeksplorasi kelebihan Wah, nggih matur nuwun Bu Guru. lah aja wong jenenge 10 yuta kok iso. Oh iya. Karo bilati diesel. Nah. Yo nduk hajutke. Suara apa neh? Manut Ya, anu putri. Itu. Ya-yaan. Besok kapan katakan cecer lan wong ngayu indah suaraku kaya ngene ora mendina gaweke dadi gawan kotak Pak mantep yo nduk. Tenan, wis. Iya. Sumben anu sik. Sok malam Jumat mburi iki kowe do prei ora? kalau semua Malam Jumat sumben iki. Prei ora kowe? nggih prei niki Prei. nggih Melu aku. Matur sembah nuwun Pak. Matur sembah nuwun sak. Melu aku nyang Segara Kidul. lah go tumbal lah kowe dadi kawan kota Awake dhewe merongos kok. Ajak-ajak. Ketemu Mbak Jeliteng. Kok Mbak Jeliteng, Mbak Mbak Pujiani Pujiani, Mbak anu, Mbak triplek lali karo muridku dhisik. Dapur mulai-mulai. Aku yang kula nggih kandhani Mbak Triplek nyuwara kira aku disoro ya kadang tebal tipis ngono. Gregele piye luke piye aku ya ngono kuwi nggih Mbak Mimin. Saiki malah pinter kono aku blas. Monggo monggo. Ya terus ke. ayo gentenan Umpamakna nahkoda Anu aja nganggo M, Mbak. Upamakna ngono, Mbak. Aja umpamane, nek umpamae basa Indonesia. nggih. Upama nggih. Ya, umpamakna. Kaya ngono guru. Ya.
untuk Ya anu aja sering ya nek tak benake tak. mboten napa-napa Mboten. nggih kula niku pancen nek swara mboten patek apik nggo kemangan kula dan rupa. Lah rupane muntir kok ngono nek apik piye lho. Terus Pamakna. Nah, tul. Nah kodo. Lho sing bagian angel aku, bagi kuwi sing gambaran. Tanpa perahu sasat sarat ing jalatri sasat sarah ya Mbak nggih. oh nggih Sasat sarah ning Jaladri tegese kaya woh eneng segara. Jan itu ilmu kah banget yo awake dhewe. Sesuk suwane Karang Pandan ya. Heeh, nggawa apa-apa ya. Kula ya jenenge kula wonge ora pripun nggih isin Anu ning nyanggonku nggawa jagung goreng, kacang goreng, engko tak kapyukke raimu. Aku nek anu ning ngene piyai sepuh ki nek ra nggawa glondong pengareng-areng ngono ki rasane ya kaya ora tekan ati kula luwung ra mangkat kok. sampean arep gawa apa Ya apa mestine ya piye ya kacang ya manggleng. kacang ki Iya, arep heeh. membunuh Pak mantep jenengan kok digawani kacang Aku tahu lho, kancaku karo Joko Edan, anu dalange Joko Edan. Kang, nek kowe iso ngentekke peyek kacang iki 5, kowe pokoke engko sing bayar aku kabeh. Ya gorene. Peyek 5 cemplung nggon kacu tak buntel tak tutuki nganggo watu sik, bareng-bareng tak untut. Ayo piye iki? Akale kok diuntut. Ya kaya wong ra diuntut kuwi apa akale to aku. Kowe ngerti to nek aku ki metik. metik pripun lah kok metik Tanpa Ora nganggo persneleng. Terus alah ya nduk kaki. nyidam sari lambange gede kowe men. Kula nggih. Ya. Yo. ayo lek men Umpama sliramu sangat melati aku kembali umpama sliramu marani wabagus aku kan bakal aku kira mudeng solmisasi, ra mudeng larasan ya. Ora apa-apa, suaramu ya apik nu ngapa to? Ngapunten. Wis to? Nek marah ngerget-ngergeti pakliran panjenengan kula lingsung. Ora. Malah kuwi kapan-kapan pengen ngejak tenan-tenan. Lho, rasane kaya kesiram banyu sewindu lho, Nduk. Ora kesiram banyu wati. Tenan ngungkuli dirabi wong aku derek. Lah. Jimiten tondok iki ngempi apa kasu nyata to kurang banter Tuman. apa-apa. Ayo lanjut ya. Yo.
benake yo Mbak. Ya sesek tenan kok. Iya. Aku ndak trauma kaya dhisik. Lah ngopo? Lah tak nggo joget nglumpuk dadi siji lho kok. Susu kok kumpulan. Susune rombongan. Menginspirasi ya, Nduk. Ya. Iki jane jadi piyayi putri iki harus bangga. Lah Dewe banggane. dadi wong wedok, buat kowe ya paribasan oke sing tresnan ibu-ibu presiden harusnya bangga. Piye? Apa yang dilakukan seorang wanita kabeh pahala. Nggon ndi Contone mulai dari sejak bangun. Heeh. Wong wedok sing kersa gaweke unjukan garwane Heeh. kanthi ikhlas Ya. tanpa paksane gelem nindakke nek tumrape wong Islam ganjarane kaya wong katam Al-Qur'an ping 3. Kuwi gur lagi Gak ngunjukke unjukan. Unjukane esuk. Tak kira agama liyane sing ngajarke kebencian ya padha ae mesti duwe makna kang becik kang apik. Ya, betul. Anjir, ora mung ngono. Jadi jan sekone iki tenan aku bombong banget derek Pak Pak ngapa to Pak kula didhawuhi tenan lho mumpung iki Oh, wis to. padha Aja padhane semelang, ngono tenan. lho, nggih. Kowe ngekek ana nomor telepon karo ibumu. Oh, Nah, sih. engko tinggal kowe ninggalno nomor HP-mu ning nggone ibumu. Tenan. Nggih, matur sembah nuwun. Ya. Nek aku cetha dinggo kembangan, Heeh. sinden, lah nek jenengan ki ora ki. Lah gua apa? Dinggo peniti usung-usung gamelan ki. Omongan. Ayo dintekke sisi. Ya. Tak kisik. Wah. Apik, Mbak. Wah, jan. Seneng tenan aku. Cek. Iki aku tak ngaturi apa kuwi rawe panjenengane Bapak Rektor karo nyuwun pangapunten. Menika pindah lampahipun kula nyuwun Bapak Rektor kaya nyuwun Bapak Dr. Muh Yamin sebagai ketua panitia diet. Panjenenganipun kula suwun minggah wonten pepangguhan mriki Bapak. Maka cocok dipun cepot rumiyin. Sugeng dalu Mbak Sangi. Dalu. Ugi Mbak Mimin kalian Mbak Aprilia nggih. Sugeng dalu sedaya para tamu ingkang wah udan-udan kok nggih. Sami rawuh nyenengaken saestu menawa nggih. Inggih, Matur nuwun nggih. Matur nuwun Pak Rektor. Menika najan jawah-jawah menawa ingkang berkane kata jaripun namung ngeyup. Ngeyup. Boten ngagengaken raos katresnanipun dumateng budayanipun piyambak langkung-langkung ringgit purwa. Namung ngaten Bapak, kula nyuwun dawuh. Niki ngertos-ngertos kok kula sing didhawuhi napa pentas wonten mriki napa mboten klentu lajeng menapa tengah dipun kersakaken kok kula ngaten lho. Nggih, saestu menawa mboten klentu, Pak. Pak Mandep, Nggih. Pak Cangi, nggih, Mbak Limbu. Amargi kula nang rumaos Pak, kula sampun sanes mantep rikala semanten. Dados kula pun rumaos kula niku pun sepuh, Pak. Umur kula Dalang pun 7 senior dasa wonten setunggal. Solo niku sampun kawentar wonten pundi-pundi ya namung Pak Mantep. Nggih. Asmanipun nggih Mantep. Nggih, alhamdulillah matur nuwun. Nggih, kula pun paringi kapitadosan kaliyan melanipun Bapak Rektor saha
sesepuh panitia lan langkung-langkung dumateng anak-anak kula para mahasiswa mahasiswi ing UNS mriki Pak. Kula nderek bingah, nderek bombong nyatanipun hasilipun para putra-putra mahasiswa mahasiswi menika sampun kathah ingkang sami lenggah wonten pemerintahan. Ra inggih ngaten to Pak? Leres saestu. Inggih, nggih. Awit saking pangestu panjenengan saha donganipun para masyarakat menika alumni UNS sampun saged pikantuk menapa nggih kalenggahan utawi jabatan-jabatan ingkang penting Nggih, tumpak nggih, wonten nggih, Bapak. negari ugi masyarakat. Alhamdulillah. Inggih, nggih, nggih. Matur sembah nuwun. Lajeng nyuwun pangapunten. Bapak Rektor rening panjenengan menika badhe lengser badhe paring dawuh menapa Bapak kalian para putra-putra mahasiswa-mahasiswi. Monggo. Inggih, menika nggih sanipun awrat nggih badhe matur menika pamitan nggih. Mboten menapa-menapa Bapak. Nggih. Ingkang baken ngaten. Rumiyin para alumni ingkang kasebat sampun sami kagungan palenggahan ingkang sekeca jabatan ingkang sae penting strategis wekdal sakmanten fasilitas ugi proses belajar mengajar dereng sesae sakmenika. Nggih, kasinggihan. Nggih. Namung nyatanipun sampun saged sami sae kedahipun gandeng sakmenika UNS nggih sampun langkung sae tinimbang rumiyin. Nggih. Kedahipun benjing para alumni langkung sae malih ngaten bacange nggih. Inggih. Pun semangat nggih belajar untuk yang masih jadi mahasiswa untuk menjadi sangat penting mengambil peran di masyarakat di semua lini ya, yang jadi di masyarakat jadi tokoh masyarakat, yang jadi pengusaha jadi miliarder ya, nggih, jadi kasinggihan. pejabat Nggih, juga Bapak. orang-orang yang penting tapi juga jujur dan amanah. Amin, amin, amin. Nggih, nggih, nggih. Syukur-syukur mangke menawi perpisahan wayangan malih nu wah saya. Nggih, nggih. Mangke kula kantun usul dhateng Ikatan Keluarga Alumni nggih, Mas. Amargi ingkang ngragati keluarga alumni. Nggih, sinaosa mboten kula Pak menika dalang-dalang muda kathah saestu sampun. Saestu wiwit saking dalang bocah, dalang remaja, dalang menapa mahasiswa, lajeng dalang profesional kathah sanget. Namung pertanyaanipun sing nanggap sapa kan? Dalu menika nggih wonten tamu-tamu saking tebih-tebih. Nggih, nggih. Saking luar negeri kathah Nggih, saking menika Jepang, Korea, saking Hongaria, Mbak. Menawa Mbak Keci Emerson nggih rawuh. Sugeng dalu Mbak Keci. Langsung nyiaraken langsung menerjemahkan. Nggih, nggih. Estu dipun terjemahake to, Mbak? Dateng bahasa Inggris menika. Nggih, matur sembah nuwun. Nggih, nggih. Anu boten pedhot, boten kitalan aja. Boten. Saking ajeng sampun nggih. Oh nggih, boten napa-napa, boten napa-napa. Sampun lenggah wiwit kala kok Mbak Tinggi. Nggih, nggih, matur nuwun. Nggih, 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 nggih. Tepuk tangan untuk tamu-tamu kita dari luar negeri. Nggih, nggih. Nggih, matur nuwun. Kalian anu Bapak, lan kula nyuwun dawuh kalian Bapak Dr. Muyamin Cobi. Nggih. Badhe paring dawuh menapa kalian para putra-putra utaminipun nggih. Nggih. Sinaosa ketua panitia tak nggih napa niku paring dawuh larular dhateng putra-putra mboten napa-napa monggo. Bebas kemawon. Mboten iki mantep. Nggih. Menika kawula ingkang dados panitia. Nggih, nggih. Namung badhe matur kemawon dhumateng Bapak Rafiq. Oh nggih, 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 monggo, monggo. Dados minangka bekti sedaya panitia lan warga UNS dhumateng Bapak Rektor Prof Rafiq Kasidi ingkang sampun paring tulodo dhumateng kita sedaya Nggih, nggih. dhumateng Sivitas Akademika UNS menika minangka tandha sih tresna Nggih, nggih. Prof Rafiq Nggih. mangke badhe pun aturaken
menapa nggih cendramata. Oh nggih langkung prayogi nggih. Lah kok dados perpisahan ngoten nggih. Mboten napa. Nggih namung napa nggih Pak? Perpisahan menika ora namung bab perkawis pakaryan nanging bab perkawis kekadang ora tasih asal pinanggih to Pak? Nggih, nggih. Nggih. Namung Terus nyuwun menika- pangestu panjenengan Mbak Nggih. Sangi, Nggih. Mbak Limbo nggih. Nggih, nggih. Mangke kula saged mengakhiri jabatan kanthi husnul khotimah ngoten. Amin. Nggih nggih. Nggih. Nggih ampun kusnul khotimah to Pak kanthi sae ngaten. Nggih, Husnul mugi-mugi khotimah ngaten Pak. sae. Nggih, panyuwun kula sinaosa boten lenggah wonten rektor mriki, sinten ngertos mangke mbok menawa dadi menteri napa-napa. Amin. Nggih, amin. Nggih. Nggih. Ki mantap Nggih. menika Nggih. minangka tandha tresna saking panitia. Nggih. Saged pun bikak nggih. Saged Monggo dipun bikake mawon. aturaken Sakmenika zamanipun zaman transparansi kedah. Nggih. Kedah pun Tokoh. waduh, Eh. ternyata gambar. Resi Abiyasa. Wah. Menika minangka simbol Nggih. ingkang sampun pun paringaken Pak Rektor Prof. Rafiq dumateng Nggih. UNS. Wah. Nah, menika. Waduh, Wah, nggih nggih nggih. Terus nggih, menika Pak Mantep nyuwun dipun ngendikaken Nggih. Abiyasana Abiyasa. jasa-jasipun kados pundi to Nah, kok? monggo. Nggih. Kalebet? Nggih. monggo ki mantep Nggih. pun paring. Nggih. Matur Ngaten. nuwun. Panyandra. Nah, nggih. Begawan Abiyasa menika rak ingkang jumeneng wonten negari Ngastina. Nggih. Prabu Abiyasa utawi Prabu Kresna Dipayana. Oh. Menika arehning Ya. panjenenganipun menika sampun peputra 3. Inggih menika Destarastra, Pandhu lan Widura. Rumaos menawi ngantos menapa inggih kedangun anggenipun jumeneng nata, menika ora ibaratipun boten mikiraken dumateng atmajanipun pramila lengser ke Prabon lajeng Pandhu ingkang pun dawuhi kowe arep dadi ratu kudune kowe palakrama luwih dhisik rabiya dhisik kudu duwe garwa prameswari. Lah saksampunipun ngaten Pandhu saestu mantuk beto garwa Prabu Abiyasa lengser Pandhu jumeneng ratu. Lajeng Abiyasa minggah dhateng pertapan Saptawarga ngeningaken cipta napakaken dumateng putra wayah. Ngaten lho, Pak. Oh, ngaten. Nggih. Nah niki lapanipun sampun rampung, prayoganipun bibar mawon. Matur nuwun Pak Yamin, nggih mugi nggih. kula saged nyontoh Begawan Abiyasa. Nggih, nggih, nggih. Nggih. Mbak Mekaten. Sangi kula saged matur sekedhik Nggih, nggih, nggih. supados dados pangertosan sedaya ingkang lenggah wonten mriki. Kala wau saderengipun acara wayangan menika UNS nembe kemawon ngaturaken raos syukur ugi penghormatan dumateng panjenenganipun sinuwun Pakubono kalih welas. Nggih, ingkang kaping 12 nggih. Menika wujudipun UNS Award Para Samya Anugraha Dharma Krida Widyatama Budaya. Nggih, nggih. Amargi nyandalem sinuwun Pakubono kalih welas menika kalebet perintis malah mbok bilih kalebet ingkang rumiyin gagas. UNS menika sakmenika sampun ngrembaka ngaten. Kasinggihan nggih, nggih. Nggih, malah rikala UNS dereng gadah kampus menika pagelaran kraton dipun paringaken kangge kampus UNS pertama menika. Wah, nggih, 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 nggih. Ugi ingkang kaping kalih nyengkuyung utaminipun kabudayan Jawi. Leres. Pramila UNS termasuk salah setunggalipun perguruan tinggi ingkang peduli dumateng kabudayan khususipun budaya Jawi Nggih, menika. nggih. Nggih, mugi para putra lan sedaya keturunanipun saged nyuntuh dumateng piwulang sae saking sinuwun Pakubono kaping 12 kaping nggih. kalih welas. Nggih, nggih, nggih Bapak.
Nggih, matur Lajeng sembah. setunggal malih sejatosipun kula piyambak. Dalu menika kula nggih pun undang kalian Pers Jawa Tengah. Kula no dalu menika janipun pikantuk anugerah Pers tahun 2019 Jawa Tengah. Nggih menika dalam bidang akuntabilitas dan inovasi tata kelola penyelenggaraan perguruan tinggi negeri terbaik katanya. Wah, ngoten. iya. Wah, namung gandeng kula gadah damel piyambak. Menika kula wakilaken. Oh, ngaten, Pak. Nggih, Bapak. Sailan sedayanipun. Amin. Nggih, Amin. matur nuwun nggih. Nggih. Namung Mugi-mugi. menika ingkang kula matur. Nggih, matur sembah nuwun Bapak Rektor saha ngandipun Bapak Dr. Muyamin anggenipun paring dawuh lan menika sandadosaken pamarming manah. Mugi-mugi UNS tetep jayeng bawana selaminipun. Amin ya Nyuwun rabbal ngapunten, alamin. nggih. Pak, mantep. Menika panitia ugi ngaturi pinarak dateng panggung dumateng Oh. Prof Suntoro minangka Ketua Senat Universitas 11 Maret. Oh, nggih. Oh. Tasih lenggah Prof Suntoro? Oh, sudah kundur. Nyuwun dipun wakili Pak Profesor Zahid. Dipun wakili Prof Zahid, Mbak Menawi. Nggih, monggo. Monggo Prof Zahid. Tasih lenggah. Oh. Lajeng untuk Monggo, sinten Mas Parjo ingkang pun aturi minggah malih, monggo. Menapa kacariyos panjenengan badhe napa rerepen. Monggo menawi badhe rerepen malah ngeras Nggih. pancen menika. menawi mekaten kasuwun saged minggah dumateng Prof Jamal. Nggih. Kaaturan minggah sekedap kemawon Prof Jamal. Nggih, monggo. Nggih. Monggo. Monggo cah disepoti cah, monggo. Nggih. Mboten Prof. Nggih. Monggo Prof, sekedap Prof. Nggih. Pak Mantep, pareng matur Pak Mantep, menika kawula ngaturi minggah dumateng panggung. Nggih menika Profesor Jamal Wiwoho. Nggih, Pak Jamal nggih, Prof Jamal. Panjenenganipun insyaallah salah satu calon rektor ingkang badhe nglajengaken wonten Universitas 11 Maret. Oh, mekaten nggih kala wau kula sampun raosan panjenenganipun. Nggih, matur nuwun. Prof. Kula nggih grenang-greneng Nggih. terus pun diprop make no. Nggih. Wis dungane Pak Mantep bae. Nggih, kula Monggo nderek sekalian dedonga. Prof Zahid penaturi minggah menika mewakili Prof Suntoro. Monggo Prof. Monggo. Nggih. Nggih. Prof Jamal kawula matur. Oh, Prof Zahid rumiyin. Prof Zahid rumiyin. Prof Zahid menika kawula matur minangka panitia namung saged ngaturaken tanda tresna dumateng Prof Suntoro ingkang selaku Ketua Senat. Ketua Senat nggih. Nggih, Ketua Senat Universitas 11 Maret ingkang insyaallah sampun saged ngawal sedaya proses pergantian kepemimpinan wonten UNS kanthi lancar, kanthi sae lan insyaallah saged pun lajengaken malih kanthi sae. Sae, lancar, nggih. Nggih menika wonten tanda tresna saking panitia dumateng Prof Suntoro. Nggih, pun bika. Monggo pun bika nggih. Nggih. Nggih, menika kawula aturaken saking panitia tokoh Semar dumateng Prof Suntoro. Wah, nggih. Nah, menika mangke Pak Mantep saged Semar, maringi nggih bener. ulang-ulang. 11 Nggih. Maret. 11 Maret. Nggih, Semar, nggih.
Semar menika menawi menapa nggih dipun jlentrehaken ngaten Semar menika janipun rak samar tegesipun Semar menika isinipun menika rak hati nurani. Tegesipun hati nurani. Saben-saben wonten gegeran perang gedhe anggere Semar ki teka mesti dadine ayem tentrem. Dados pun to perang dikaya ngapa anggere diperangi nganggo hati nurani, ati katresnan, kawicaksanan. Menika sampun saged ayem tentrem. Mila Semar menika dipun wastani jiwa sang pamomong rak ngaten. Menika Senat menika dados pamomongipun para Sivitas Akademika Universitas 11 Maret ngaten Pak Said. Ngaten Pak Jamal nggih, ngaten nggih. Kula nyuwun pamit. Mekaten? Nggih, Bapak. Matur sumpah. Mbok Cange, Mbak Limbu, nggih sedaya. Mugi-mugi mboten kesupen lho Pak. Inggih. Atur nuwun sanget yen pangapunten. Nggih, monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, Cok. Potinah, Cok. Nyuwun pangapunten Mas Parjo sampun jengkar rumiyin. Nah, menika nggih panjenengan boten ketang kados pundi keparenga paring rerepen dumateng para tamu sedayanipun. Monggo badhe nyekar menapa dandang kula saged, badhe sinom inggih saged sak kepareng panjenengan. Wong panjenengan menika nggih seniman. Menapa malih nggih basa Jawi. Jaripun kula nggih pikantuk kentunan. Mas Padha kula pikantuk kentunan saking Jakarta. Nggih. Menika pikantuk kentunan saking Jakarta, menika saking Adimas Dr. Darmoko SSM Hum Universitas Indonesia Depok Jakarta. Warga Ikat Budi Ikatan Dosen Budaya Daerah Indonesia. Menika jaripun nggih wonten tembangipun dandang gula ning prayogi. Monggo dandang gula panjenengan rumiyin niki mengke kula dalane ngen goro-goro. Mekaten Nggih, monggo. Nggih, nderek mangayu bagyo adegipun pawiyatan Lur 11 Maret ingkang sampun sekandosa 3 waras. Nggih. Nyuwun slendro sanga kemawon, Pak. Nggih. Slendro sanga, nggih. Ameng ngeti ari kang wigati Amengeti hari kang wigati 11 Maret pitu nem punika sayekti mongko adege ngateke UNS tahun 1976 ngono ya nenggih pawiyatan luhur 11 Maret wastani rektor
mangke wus ngancik yuswa papat telu tahun dirga yuswa keh piguna Allah jangkung rina pantaraning ratri panduga kala sirna nggih tasih menapa cekap kemawon oh ngaten inggih langgam kemawon remenan lan klangenanipun Pak Rektor menika biasanipun kepengin sanget langgam caping gunung. Oh nggih nggih nggih. Mbak Aprilia karo Nggih, monggo Mbak Aprilia. Nggih. Mimin, ayo jumeneng. Ayo, Le. Nah. Mangga. Nggih, yo Nduk. Dek jaman berjuang tegangan Tayuke.
mau suwuke nganggo kreasi ya nduk iya wah kan zamane iki zaman apa ya nduk modern Zaman now. zaman now Nah, iya zaman biyen nek zaman biyen jan wis ora amput-ampute bedane lho saiki nonton wayang iki lewat streaming wis iso Nah. ya ta heeh liwat HP kuwi wis iso nonton wayang ora sarana-rana iya nek ya ana seniman dalang iki di streaming direkam ngono sok ora gelem ya ana ana Semono sebut. Ya nek sing pengen di nek aku monggo silahkan di streaming apa arep direkam dikapake monggo lah sebabe ngene lho Yung akeh-akehe apa kuwi engko lakone utawa sanggite dagelane ndak dibetheki wong nek kaken streaming nek aku dibetheki karepmu ra karepmu nek aku lakon ki ngolah ngalih kok tenan dadi aku sanggitku ki beda-beda wis to iki lakon rabine Pandu ning kene sesuk ning Palur ki rabine Pandu ku rak beda Pandu dadi ratu ngene iki lho sak rabine sisan heeh pamane sesuk bengi aku apa pentas meneh lakone padha iki beda nduk iya nek judule utawa engko entek-entekane ya Pandu Rabi terus dadi ratu ning ubenganing cerita iki mesti beda dadi nek arep bethek aku ya kangelan aku molah malih kok Berinovasi. berinovasi ya nduk kudu berkreasi berinovasi ya kaya awake dhewe iki sing ngarani gulune mimin ki ana kala menjing iki ra ya udu kala menjing iki Lah asline apa? ki akik Kok akeh? akik ki ana artine ya seniman harus A aktif, Heeh. K kreatif, I inovatif, K yang terakhir harus komunikatif dadi iso diterima semua lapisan masyarakat. iya Ra ya ngono. betul Saya juga pernah mengalami fase agak tekan lokasi dikon mulih ya tahu. Jarene kaya mimin iki leleteking menungso ngono ya ono sing tahu tapi ya semakin itu justru apa memacu adrenalin kita untuk melakukan yang lebih baik. Ngono Menjadi kuwi lah. motivasi. Motivasi. ngene lho dadi seniman kuwi aja wedi dikritik aja wedi dicacat wis to ditampa dengan lapang dada kritik kuwi berarti ana sing gatekke kritik iki tampanen minangka dadi pamecuting diri ngono lho Tenan to Pri, Kandhani. nyatane ya ngerti dhewe saiki aku saben sak angkatan ya cementel gelang sakmene bareng amarga aku iki wis ora anti kritik. Kuwi Tenan kok aku nek mung sak gram malah gatel kok Pri. iki kok rampung limbukane ra ijo kabeh tangane. ya aja ngono Lah niku meng gembreng niku. Ya ora lah jenenge wong jenenge nyawa ya mung gaduhan anu jenenge paribasan kok ya mung titipan to Pri nek Gusti Iya. Allah Ya. kok pira wen sepenting aku ya aja umuk ora takabur Ya. nggih. ya betul nah iki saiki ngene keripik gedang keripik telo sithik gedang watan roto nek aja mulih sik lho aja bali takon motong kuwi Mboten. iya kudu dirampung nganti tekan apa tekan esuk Nggih. Nggih. karo esuk anu apa njabuti wayang iki wangono Nggih Pak Limba Mas. ya aku tak ngerampungke cerita sik ya Ngaten. ya lungguh sing kepenak yo